Soalnya kan DRS duda rada suwe. Rong tahun ya. Lene matur, Gus. Iki duda. Iki nyong nang pasar jujule kurang 2500. Iji. Yang kita tunggu-tunggu, baitatul hasanah dan juga sekaligus doa penutup yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Gus Ulin Nuha dari Cilacap. Kepada Gus Ulin Nuha, waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له اللهم اللهم أما بعد حضرة المحترم والمكرم سنجنين بور علم لما بور كيائي عرساني بون رمو كيائي عبد الصمد. Ingkang tansah kula hormati
keluarga besar masjid Maqamul Abidin ingkang tansah kula mulyakaken wonten dukuh Mek. Dukuh Mek nggih leres, desa Nekarang Moncol Kecamatan Dongkal Kabupaten Pemalang. Mugo-mugo barokah. Ingkang tansah berbahagia keluarga Mas Slamet Kartono sarjana pendidikan Ibu Muasyarah sarjana pendidikan UGI serta ya Allah dawa temen jenenge Ijlal Najhul Amal Haz Nahji Saka. Mugo-mugo dados solar ingkang soleh ngalim, ya soleh ya ngalim, soleh ahli ibadah, ngalim duwe ngil ilmu, ngibadah tanpa ilmu ya ora dadi, ahli ilmu orang amalakan ya percuma. Mulane ya soleh ya ngalim, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa disertai ilmu ibadah sia-sia. Contoh de ijlal dalem wis salat, wis salate apa subuh pirang rekangat 5 daganing 5 kan karo nggo esuk. Aling ibadah, mempeng ibadah, tapi tanpa ilmu ibadah percuma. Mulane ngamal tanpa ilmu niku percuma sia-sia, tapi ilmu tanpa ngamal ya pada bae percuma. Mulane ya soleh yang alim ya soleh, ya berbakti kelawan keluarga, negara lan agama de ijlal Allahumma. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Karang Moncol, anak Ranting Mek. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, Ikatan Remaja Masjid Maqamul Abidin yang saya banggakan, yang saya hormati, serta assalam dari Taman Panarjan Pemalang ingkang tansah kula hormati kula banggakan lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyarul muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah Allahumma. Sarang-sarang Pak Bu kula dherekaken menekung pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kito antun-antun sapangatipun milai dunya dumugi mencamatan ya mil kiamah Allahumma. Niki bontote utawi ragilir Mbah Kiai bau kulomun matur kandha-kandhan sekedhik terosipun nate ngaos wonten suburan barat Al-Futuhiyah. Mila tak buka kali kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Sa'adah utawi Umidah suburan barat Mbah Yai Muslih Abdurrahman Meranggen utawi Mbah Umidah. Niki kitabipun Durratul Fawaid, kitab ingkang muji datang Kanjeng Nabi lan Rasule lan sedaya cara-cara ibadah datang Gusti Allah. Enggak dipun sarengi kali assalam paringi nadanipun Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma salli
Muhammad ya Rabbi salli. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Tak buka rin mumpung penghujung bulan Agustus nggih, Bu. Nggih. Kira-kira dusun emek. Kondinge no. Doko emek. Kira-kira pitulasan wingi memeriahkan HUT RI kemerdekaan yang ke-79 pun lomba napa dereng? Meriah napa mboten? Lombane apa bae? Mangan mie ayam ya. Mangan kerupuk ya. Nyolong pemeane tanggane ya ora. Kaya niki. Silahkan jenengan sing duwe setan gepeng siapa HP? Silahkan cekel HP-ne dibuka nek ana data paketane dinyuk-nyuk Google. Ibune kan pada TikTokan. Silakan aja HP utawa TikTok utawa setan gepeng aja munggo TikTokan joget-joget tok kaya welut kepanasan. Silakan dibuka nek ana aplikasi Quran mangga tapi tulung aplikasi sing terpercaya. Dan jadi sing gawe nikah terpercaya misale kaya NU online misale atawa kaya Kemenag misale sing sampun terpercaya. Silakan bukakan Qur'ane Indonesia niku nek cara karang moncol tanggale 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita nggih kita tanggale 17 bulan Nebulu tahun 45 Indonesia kenang apa diparingi merdeka oleh Gusti Allah mergane akeh elinge karo Gusti Allah angkane ora luput 17 wolu 45 silahkan dicek nang HP nang aplikasi Quran atau nang Google anak Quran tulis surat ke-8 ayat 45 coba ibune otak-atik padahal nggak pakai tane ngapa sih ibu nilik HP nilik jam oh nilik jam dibuka ngerti di Google pun nggak pakai tan seorang apa-apa Quran surat ke-8 ayat 45. Ayo niku, dibuka Quran surat ke-8 ayat 45. Nek mboten luput niku Qurane surate Al-Anfal ayat 45. Monine adalah Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza lakitum فِئَةً فَاسْبُطُوا وَانْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِوَنْكَنْ قَدْرَ إِمَنْ إِذَا لَكِتُمْ فِئَةً فَاسْبُطُوا وَانْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ nalikane kula jenengan kepethuk sekalipun karo mungsu sedur 45 masa-masa penjajahan ana Landa, ana Portugis, ana Jepang ora sadar sedangkan kita sawise 45 ora mung 45 ngene 24 pun kula jenengan kadang kala esi terjajah mung kadang kala ora kerasa terjajah apane Pak Ulin terjajah negarane ora nyatane ben berkibar genderane nyatane ora ana intimidasi nyatane ora ana teroris nyatane ora ana landa Jepang iya tapi kula jenengan ora sadar gara-gara setan kepeng kula jenengan dijajah nang HP mbak-mbak siki belanja ora gelem maring pasar maring Shopee ibu-ibu siki ora gelem belanja maring pasar ya maring Shopee nyak nyuk taltul taltul paketan teko
Siji nomor loro gara-gara TikTok kulon jenengan melu tren-tren TikTok. Siki orang mung nutup aurat saja, tapi sing penting modele apik, regane larang. Sing lagi rame apa gue sing tinggo toko nang Shopee, kain selenjer jebule taplak ngu hijab, taplake 3,5 meter, mung 3,5 meter kaine dikubet nang sirah, dadane ora ketutupan sing tutupi mung rambute, mulane hijabe mumbul maring dhuwur. Wel ya kaya punuk onta. Sing paling bahaya mung dikubet jenenge hijab sakaratul maut. Orang nganggo tumpen dulu ora paku bolu cret. Ini go warna mengene. Oke cara ya kayak iklan sarimi kayak lu sing nang gambar sarimi kayak ngundel-ngundel ini. Kayak jin sarimi ya bener. Ya Allah nih ya. Jadi, lah sedangkan kita tren TikTok dilakoni, lah intine hijaban siapa? Jenenge bihijab. Hijab itu artinya nutup. Hijab itu untuk menutup, karena hijab itu artinya tertutup. Nutup apa? Nutup aurat. Nomor dua adalah perhiasan. Karena kita pakai baju, pakai kelambi, pakai kerudung, yang pertama adalah kulon jenengan supaya ne apa nutup barang sing ora patut diperlihatkan di muka umum. Ini go rambute. Niko sedaya nggih, sekarang ora dijajah oleh TikTok, nurut di tren-tren TikTok, ora sadar kulon jenengan terjajah. Siji. Nomor loro, Indonesia merdeka. Ya, gendera berkiper dhuwur banget nang IKN, nang Istiqlal ngarepe, atau nang Istana Negara Jakarta. Iya, nang ngarepe Pendapa Pemalang. Iya, nang ngarepe Kecamatan Donggal. Iya, gendera dhuwur dikerek dhuwur banget. Tapi kalau kulon jenengan AC panas tanggane tuku kulkas, AC kejang-kejang nek tanggane tuku kijab, sih tambah edan nek tanggane tuku sedan, sih panas jaban jero nek tanggane tuku pajero, berarti ati kulon jenengan urung merdeka. Termasuk kata-kata sing biasa dinggo kaya niki, nyong apik nek kowe apik maring aku luwe apik maring kowe. Nek kowe jahat maring aku luwi jahat maring kowe. Itu kata-kata sing biasa dinggo, tapi secara tidak langsung kata-kata nek kowe apik maring aku bakal luwi apik marang kowe. Tapi nek kowe jahat karo aku bakal ngungkuli jahat maring kowe. Iya, itu kata-kata biasa dinggo tur lumrah, tapi secara tidak langsung berarti wong niku uripe atine eji gampang didikte nang wong liya, berarti atine urung merdeka. Eji kaya perahu nang dur segara, eji mobat mabit terombang ambing. Ya kaya gigi keneng angin war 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 war. Kenapa eji gampang didikte? Nek kowe api karo aku lebi karo kowe. Iya, tapi sebaliknya, nek kowe jahat maring aku luwe jahat maring kowe. Kata-kata bener iya, tapi niku padha wae atine durung merdeka, atine si gampang dijajah nang wong liya, si gampang didikte nang wong liya. Lah kudune pripun? Pun, mbok ya sing duwe adeg-adeg, sing jejeg atine kepriye men maksudin? Nek kowe apik karo aku luwih apik maring kowe. Nek kowe jahat karo aku tetap apik maring kowe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, Gusti Allah nyapakan ganjaran ageng tur sae kepada masyarakat Dukuh Mek. Allahumma ya Robbal, boleh ngomong Mek mantep banget. Mek. Ini go luar biasa. Mulo kira-kira kalimate Allah, kalimate ya ayyuhalladzina amanu idza lakitum
fi adam fasbutu wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. La'allakum tuflihun kuwe artine wong-wong sing bejak, wong sing bejo, wong sing beruntung, wong sing bati. Kira-kira nang duku mekbubuk, kira-kira jenengan nang karang muncul, kira-kira kepengin bati apa rugi? Bati. Kepengin beruntung apa buntung? Beruntung. Kepengin tuna, tuna siapa rugi ya? Kepengin beja apa sengsara? Beja. Kepengin beja, kepengin bati, kepengin mulia, kepengin emok, eh? Kepengin untung wegebun, buntung nggih kaya niku. La'allakum tuflihun, wong-wong sing bejak kuwe sapa ngarepe. Wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, wong sing akeh elinge karo Allah kuwe dadi wong sing bejo. Sak beja-bejane wong kang lali esi beja wong eling lan waspada. Wadkurullaha katsir, sing akeh elinge karo Allah kuwe tandane masyarakat dukuk mek. La'allakum tuflihun, wong-wong sing beruntung. Kue wong sing iman sekalipun kepedhok karo mungsuh sing akeh endinge, endingnya adalah wong sing beruntung. Pertanyaannya adalah kira-kira 845 kalawingi 8 2024 kaya niku, kira-kira acara pitulasan menyambut menyongsong memeriahkan HUT RI 79 kira-kira masyarakat duku emek mantep wirik dan apa dangdutan. Ah masa mantep wiridan apa dangdutan? Akeh le tobat apa akeh le kumat? Jujur banget ya, luar biasa. Nah siji kaya niku. Nomor dua, lomba-lomba. Silakan bikin lomba-lomba meriahkan ben api, ben semangat ibune ramane lare-lare ne. Iya, tapi mbok ya silakan bikin lomba sing tetap mengandung unsur-unsur budaya, nilai-nilai seni, nilai-nilai pendidikan, edukasi. Aja mung buru rame tapi menurunkan harkat dan martabat orang mung negara tapi juga masyarakat. Apa anak-anak? Contohnya apa? Anak acara ibu-ibu, ibu-ibu pada lomba-lomba dideleng bapak-bapak liya, ibu-ibu lomba, kemudian lombane adalah nyelempet akan terong di tengah. Ke terong selembet nang ini iya nih nang dengkul manten dhuwur iya kan nang terminal dong kali ya selembet nang ini. Apa lomba rame-rame humor-humor guyung-guyu, tapi apa yang terjadi? Memindahkan terong lho Bu, terong gede dawa maning ya. Memindahkan terong satu dari pelakangan ke pelakangan yang lain. Itu gasur-gasur naya kaya ya. Lah ditonton karo bocah-bocah, dilihat bocah-bocah mulan nikulomatur. Silakan bikin lomba mangga tapi yang tetap mengandung unsur-unsur edukasi, pelajaran ikunim, pelajaran pelak ayam be enak ya, pemening pelajaran ya. Niga silakan. Jadi tetap tujuan dari memeriahkan HUT RI ini ku kecekel mencetak lare-lare ingkang calon-calon pemimpin masa depan sing soleh tur alim kaya de ijlal alhamdulillah. Lho kok pitulas mas, wolu papat lima iya, wong sing beja sing ngake elinge wolu papat lima iya, lah pitulas siapa? 17 itu angka apa? Oh, carane syariat. Sholat pitulas rakaat dilakoni aja telat. Ayo sing sregep sembahyang podo sujud mring Gusti Pengiran. Sholat cagake agama
ayo padha nglakonana. Apik mboten? Nangga. Urip iki mung sedelo, mula aja padha neko-neko. Anggine apa dere? Oke. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin siril ula al anbiya wal mursalin nal ghurikhat man awala. Ke judule ninggal katresnan. Pokoknya nek jiwa nek wis dangdut wis angel. Angele pripun selawat beda tak digerongi. Ya Rabbi sholli ala rasuli Muhammadin siril ula alayyong alayyong niku. Ala anbiya wal mursalin nal ghurikhat man awala. Salawat salawatiku nentremke ati uga dadi tombo ati hamemuji dateng Kanjeng Nabi. Salawat ayo salawat Gusti Allah. Ya salawat, salawat merin Nabi Muhammad ingkang benjang peparing syafaat. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammad. Sembahyang do manembah ning Gusti Pangeran. Salat cakake agama, ayo dolor adem lakonono. Urip iki mung sedelo, padha neko-neko. Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin siril ula al anbiya wal mursalin nal ghurikha. Kanjeng Nabi muka dadi tombo ati. Salawat ayo salawat Gusti Allah. Ya salawat, salawat mring Nabi Muhammad Gusti Kanjeng Nabi kan paring syafaat. Ya Rabbi salli ala Rasul
sedoting. Allahumma sallallahu Muhammad. 17 congkang jengking peledang peleding begitu takbir Allahu akbar wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Ake elingi pinteti wong sing becak. Mulane syaraté dadi wali adalah syaraté dadi apa Bu? Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Eling-eling satemene wali-waline awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Orang duwe wedi lan orang duwe rasa khawatir mergane ake elinge karo Gusti. Wong sing bejak, wong sing mulia, wong sing hebat, sing pripun yo kuwe wong sing ake elinge karo Gusti Allah. 24 jam mung disuwun karo Allah minimal 5 waktu. 5 waktu saben sak waktune kadang orang ngasih 5 menit. Congkang congking peledang peleding, congkang congking peledang peleding. Mulane nalikane wulan Ramadan, ibune klinter klinter muteri desa, luru musola sing paling cepet bacaane. Traweh telulikur rokangat kira-kira sing 20 menit rampung. Nalikane buka puasa mangan kolek kebutin kolek kolang kaling, karo ngombe teh anget 2 gelas tintrak. Digeber ditancap gas nang kiai ngene ndelala esi enom salat rawe nang cukup mek 23 rakaat nganggone 15 menit 20 menit jongkang jengking peledang peleding jongkang jengking peledang peleding rampung trawe gumoh kabeh. Lagi sepat likur jam 5 waktu sewaktu 5 menit berarti kurus selawe. B kadang kalau orang tutup 5 menit, 2 menit. Kadang kalau 5 menit kue baik, sing telulikur punjul gondunya, sing 1 menit go Gusti. B kadang kalau sing 1 menit kue mau besi, kadang kalau mikirin dunia pada lagi solat Allahu Akbar. Lisan ini ngucap takbir Allahu Akbar, tapi pikiran ini blunyang bumari ngendi Allahu Akbar. PLT Raskin kayaknya sekali hadiah dan sebagainya. Allahu Akbar bojoku priming ye. Allahu Akbar mikir nyong nang pasar cuculi kurang 2500 isi esi mikirin dunya telulikur pun jul wis nggon dunya. Allah mung jaluk orang ngasih 1 menit pe kadang kala esi mikirin dunya. Mulane waline Allah kenang apa beja mulia akeh elinge karo Gusti Allah. La'allakum tuflihun wong-wong sing bejak mugi-mugi kaya dene masyarakat karang. Allahumma tuh Sayyidina Umar terkenal jaduk, terkenal hebat, digdaya gede dhuwur. Ya kaya nyong lah. Pelajaran banget. Gurang-gering. Kaya niku. Sayyidina Umar digdaya niki alise gatuk. Sayyidina Umar jarang senyum karena kereng watake galak. Digdaya sekti mandraguna pun jeneng apa-apa pilih tanding Sayyidina Umar. Tapi nalikane sholat mulane wong kafir kures sami ngerti cara membunuh Sayyidina Umar kalau face to face. Ngerti face to face? Apa ya? Ya gue lah. Wajah ketemu wajah, meripat ancer-ancer meripat, pada-pada pandeng-pandengan, pada-pada deleng-delengan, niko sami mboten wani. Perang kok pada-pada seruse, pada-pada sadare, pada ora wani mungsuh kepada Sayyidina Sayyidina Umar pedange ora dipanggul, ora ditenteng, ora dijinjing, tapi dilarak saking abote pedange Sayyidina Umar.
Mulane wong kafir ngerti titik lemah Sayyidina Umar ketika sholat. Ketika apa, Bu? Kenapa ketika sholat kok dadi lemah awake? Iya, ucap Sayyidina Umar sholat, Allahu Akbar. Wis ora mikir dunya, ora mikir pasar, ora mikir kurma, ora mikir kebun, tapi pikirane Gusti Allah. Allahu Akbar. Allah, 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 Allah. Mulane awake ora sadar. Mergane kesadaran nih fokus kagem Gusti Allah. Orang mikiri sebelah napa, orang mikiri lagi bercinta karo Gusti Allah. Mahabbah datang Gusti Allah. Niku Sayyidina Umar. Ganek Pak Umar. Allahu Akbar. Di khusu-khusu le maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Saking le khusu-khusu na, tapi di dalam ripate buka Quran atawon. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina lesane maca Fatihah tapi ati ngomong pahit khawatir dientup taman. Mulane yang membunuh Sayyidina Umar itu namanya Abu Lu'lu, budak Persia, agamane ora Islam. Membunuh Sayyidina Umar nalikane Sayyidina Umar ngimami salat subuh. Ketika Sayyidina Umar takbir Allahu Akbar, sudah urusane Allah, ora mikir kanan kiri, ora mikir nganangen ora, Allah dan Allah. Mulane Abu Lu'lu pura-pura dadi jamaah, pura-pura dadi makmum. Ketika takbir Sayyidina Umar langsung gawa belati cilik kayak peso cilik ditusuk tikam Sayyidina Umar depan belakang jelep jelep gemletak Sayyidina Umar. Cara bahasa wong Jawa kuna kantoko madyo sirno, kantoko ora eling, madyo tengah sirno mati, setengah mati ning urung mati tapi ora urip tapi ora mati, semaput ngelembara ngungkep-ungkep tanah Sayyidina Umar berlumuran darah. Apakah begitu saja? Ora kopi ribut, nyekel penyusup ribut, nyekel Abu Lu'lu belakang bingung. Daripada bingung langsung matur dengan keras teriak, assalatu ya Umar. Kayak digenjot anak kata-kata kaya niku, digenjot atini Sayyidina Umar dengan tertatih-tatih menyak ngerampungna sholat subuhe dalam keadaan berlumuran darah, tetap ngerampungna sholate begitu menjaga sholate jeng Sayyidina Umar. Iku Sayyidina Umar terkenal jaduk lah tapi perkara sholat luar bi. Nggih. Sayyidina Ali ketika sholat Allahu Akbar samparane dipanasi ora kerasa, kerasa-kerasa nalikane lebar sholat. Ih bagi panas teman, nalikane rampung sholat mergane isin lagi nyembah karo sing maha paring rezeki, esi mikiri panase, esi mikiri tawon, esi mikiri kumban urung dintasi, esi mikiri gabah temekan ning udan nggih niku, esi mikiri jujulan pasar kurang 2400 nggih niku. Mulane inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Gusti Allah mung jaluk waktu ora suwe, esi suwe urusan dunya 23 punjul pira mau 35 menit. Gusti Allah mung jaluk selawe menit per waktune 5 menit kanggo ngapa? Wadkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Bin masyarakat karang moncol sing akeh elinge karo Gusti Allah lantaran selawat datang Kanjeng Nabi eling kelawan ilmune Allah. Mugi-mugi lantaran acara niki napa-napa malen iki meji tempo napik pun bagus, meger-meger sae ganteng gagah. Mugi-mugi dadi wasilah tentreming jagat terutama dukuh mek desane karang moncol barokae maqamul abidin. Amin Allahumma ya robbal luar bi sarang assalam nadane patusaken bayati sallallahu wasallam nanten nggih nggih nananan.
tidur. Niki untuk kepentingan bersama mengamalkan al-yadul ulia khairun min yati sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Kulo diwilinggalin bae Abdul Somad. Ini leres nggih. Ya, sasarengan kulo jenengan ngrogoh sake dewek-dewek. Ana duit gambar Soekarno Hatta urung kowe. Warnane biru liyane kowe. Ijo utuh kowe. Kulo di gambar pati murah. Sing basing paling lecek. Masya Allah. Sing arane sodako niku tolak bala. As sodako tu daful bala wal amrod. Penolak bala penyakit lunga. Allahumma. Untuk kepentingan bersama masjid kita menika maqamul abidin. Sesarangan masyarakat dukung. Muka-muka dati berkaih bungi. Dati mulyane dati bejane. Allahumma. Monggo katuran pembawa kotak napa-napa. Nggih. Wong nyong sing perintah yang ngebrukin dingin opo ya. Dadi ora mung mah itu asana tapi uswatun hasanah. Monggo sareng mriki-mriki. Nah, kulorin karena kula sing perintah nggih kulorin, mangke mriku monggo sareng kali selawatan kali ngebruki se aja saya kelasnya. Ikhlasnya saya uperak. Semampunya. Nggih, monggo maqamul habibin. Allahumma shalli ala Muhammad. Barakallah masyaat nggih, barakallah nggih. Sol rasa tresna. Ya. Dere kula nggih. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi أجمعين صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أجمعين monggo sareng sallallahu miskin diam bagi welas sallallahu Oh,
so uga tanpa sapa sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya sallallahu Oh, yeah.
kanzal hayya wal iman wa mustaka du'afa tarjumi umbata lil maula iqdi hawa Imam Ar-Rusliya
sanadi anta ba. Fabi dunaya ya Allah, Allah ya Rasul Allah. Uripe ayem rumang rumang sa aman tunungi rasa tondo yen iman sabar narimo najan pas-pasan kapetinak ter alhamdulillah. Nah, sampun keparengipun bab 17 wulu patang bulu lima intine sing kata elinge kelawan Gusti Allah. Alhamdulillah deit jilal dan tugas lare anak bocah nang karang moncol dongkal lahir nang alam padang saka wetenge biung ibu mane nika duwe tugas rong perkara sing mutlak. Nomor satu adalah ibadatullah penghambaan kulon jenengan kelawan pangeran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kulon jenengan de ijlal supaya khitan supaya kepenak anggoning lampai sholat endinge nyembah eling karo Gusti Allah. Nomor dua imaratul ardi, apa itu? Ngerumat mensejahterakan bumi. Bagaimanapun dongkal 20 tahun ke depan karang moncol 20 tahun mengarep apik orane maju mundure kendo kencenge tergantung kualitas bocah-bocah hari ini. Gina bagi lo iya sing arep ngramekna makomul abitin sapa kang mongko mbah yai sampun sawetawis sepuh digenti karo putrane, putrane mangke gentosan karo wayahe niki wayahe Mbah Abdus Somad niki Dek Ijlal niki pemimpin-pemimpin masa depan, imam-imam masa depan niku tergantung apik orane anak-anak hari ini. Silau bro malaikat yang liwat niki set nyawang kulo malaikat Izrail nyawang kulo jenengan oh di sawang Pak Kiai Abdus Somad si momong makomul abidin si yang Mbah Abdus Somad si panjang ya paling harus 75 tahun maning soalnya kan DRS duda rada suwe rong tahun ya lene matur Gus iki duda. Iya, bisa luar biasa. Nembe rong tahun lah, mungkin. Nengok luar biasa. Muka-muka berkalan, gih. Muka-muka berkah. Apapun paling berkalan ridhani Allah. Allahumma nyawang, babak-babak, lung sami tanek ngawas ngelenggah ngaji, derek ada doa, jurung tonga kagem de ijlal niki. Bapak-bapak ya paling raya umure si niki cara Israel nih kan? Di sawang niki sia si patang puluh tahun mani. Kulo karena hurung apa-apa ya esi suwe banget. Assalam wong esi nom-nom muda-muda gandeng-gandeng ayu-ayu ya esi paling ora ya patang puluh seprapat maning. Ibu-ibu karena esi petang ngaji ya paling ya 5 menit maning lah ya. Setengah jam. Oh ngenyang ya wis. Ya. Yeah. Niki satu adalah ibadatullah, penghambaan kita datang Allah sing rumat makamul abidin ke depan sing nyembah Allah ke depan sing menyembah Allah untuk tahun-tahun yang akan datang niki lare-lare niki ijlal meremehkan makamul abidin imam makamul abidin imam besar randu dongkal umpamane niki lare-lare satu nyembah datang Allah. Nomor dua adalah ngrumat karang moncol bagusi karang moncol silakan dati bupati karena lu rekor bupati pangkat dur bupati otomatis kewenangan lewi amba bupati le memakmurkan otomatis lewi gede kekuatane bupati dati bupati penting mulanya aja dati bupati kabeh
dari karo muncul ana sing dadi kiai, ana sing dadi tukang kayu ning tukang kayu sing hebat ngaten. Lah iya sik itu di Bupati Kapi sing arep bangun rumah sapa? Sing arep ngaduk semen sapa? Bupati mangsa gelemah ya, Pak. Mangsa gelemah. Lah nggih, tapi kan bupati mbayari kan kaya niku dadi saling melengkapi. Ya dadi bupati ana sing dadi lurah semuanya baik, saling melengkapi. Ana sing dadi petani, ana sing dadi pedagang monggo ben tambah makmur Karang Muncul terutama wonten dukuh. Lho kae. Ya, saya sing arep maca Quran untuk tahun-tahun yang akan datang, teng toa-toa masjid musala, sing tarhim, sing deres utawa tadarus Quran, sing adan, sing puji-pujian lare-lare niki. Hari ini lare-lare sekarang lho. Nggih. Wassalatu wassalamu alaik. Ijlal nang maqamul abidin. Ya, Dek. Iya, nggih. Ganteng bocah maning rambutnya belah tengah. Darah orang ganteng. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Ayo nang radio ya, Bu. Ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaik ya nasir al-huda ya khayr khalqillah, assalatu wassalamu alaik ya nasir al-haq ya Rasul Allah. Istarhim dari adan puji-pujian deres Quran bersolat deres Quran wungi tong apa meneng nang dukum makumul abidin ibak. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa ila dhikratan liman yasha tanzilan mimman khalaqal ardu was-samaa'ati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Malaikate mudhun gawa rahmat gawa rahmat gawa rahmat mudhun nang dukum Mekah wong krungu nang maqamul abidin ana wong maca Qur'an mudhun teng dukum mudhun jebule ora sida jebule ke apa sing deres malah radio VCD kaset lah beda cerita kalau yang tarim adalah lare-lare weh jam setengah papat gemruduk maring musola maring langgar maring masjid tepeki ngaji rampung ngaji rampung ngaji setengah 6 perlu netarhiman tarhiman gari adan, adan gari pujibu, jian pujibujian ya solawatan yang mengenang wali-wali ben kelingan karo para luhur kelingan karo para pejuang agama lan negara. Apa deh biasanya sunan krusik maulana malik ibrahim ya nggih mantep banget sunan ampelara dan rahmat sunan giri sunan bonang maulana maktum sunan derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sahid. Bocah-bocah sih yang pada puji-puja. Sunan Muri ya Raden Umar bin Khattab ngene kok. Umar bin Khattab digawa-gawang barang jamane beda. Sunan Muri niku putrane Sunan Kalijaga namanya Raden Umar Said Umar bin Khattab. Nggih, Sunan Muri ya Raden Umar Sunan Kudus Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati. Ala itu ning alamat. Tapi masuk. Alamat anak saleku papat ba'dane mukmin anut ing syariat. Kang diin lisane alus ngendikane kapindo mulya akan
ing wong tuane. Damel apa Mas? Banjari napa-napa nggih. Oke. Saged, saged mawon saged. Caipong lho. Ya. Ya. Ya Allah, lampune padang temen iki, lampune Gusti Allah nggih. Nomor siji kan ana loro. Nomor siji nyembah datang Gusti Allah, tapi nyembah di ilmu ni. Nomor dua mempercantik, memperindah, memperbagus, memakmurkan karang Moncol. Umum endong kal umum lagi Pemalang. Subhanul yaum rijalul ghad, rijalul yaum imamul ghad. Anak-anak hari ini adalah tokoh-tokoh masa depan. Tokoh-tokoh masa kini adalah imam-imam, pemimpin-pemimpin di masa yang akan datang. Maka Mbah Abdus Somad mempersiapkan putu tercinta, putu-putu sedoyo, terutama De Ijlal adalah penerus generasi ingkang bakal bagusi NU, bagusi ibadahe, bagusi masjid musolane, bagusi tata cara ibadah kulo jenengan hari ini, memberindah Pemalang, memberindah, mempercantik, memperbagus, terutama dukuh. Nah, tidak hanya itu, donga akan kebagusane. Mulane ana acara tirakatan malam pitulas, ana acara ziarah, ana acara kirim arwah niku dalam rangka mencetakkan dokumen suatu saat lagi. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, mendoakan para luhur ziarah kubur. Fazuruha jeng Nabi Dawud, fazuruha ziarahlah kalian ben ngapa De Ijlal ora kelalen, ora supe, ora lupa dengan para buyut Sanggawareng, dengan para luhur sing wis babat-babat karang Moncol, sing wis babat-babat dukumek. Mulane kita mungkari manggon ngene mangke, mungkari manggon, mungkari kepenak, mungkari ya kaya niki lah, mungkari memperindah saja, kari mempercantik saja, ora kaya jaman mien muga mudun gunung cekelan bambu runcing nggih, ora kaya Mbah Jenderal Sudirman ditandu nanti niku karena mengidap penyakit apa paru-paru jantung nalikane perang gerilya nika nggih, nalikane perang gerilya muga mudun mlebu metu desa, muga mudun gunung perlu ne memerdekakan Indonesia, memperindah Indonesia. Mulane hari ini kita tugas dongak-dongakna kaya niku, ora datang babat alas, ora datang nyekel bambu runcing, ora datang nang segara, orang datang nang kali Bengawan, kangelan keradakan, kangelan orang, mak tapi gari memperindah, mempercantik, memperbagus. Dan itu salah satu tugas dari De Ijlal. Amin Allahumma.
mulane dadi anak sing kelingan wong tua, kelingan para luhur, kelingan para arwah, mulane ana acara khol masal ngoten niki karang moncol hibat ngenjak bulan mulut ya wonten acara khol masal nggih, acara khol masal, acara khol sapa, khol siapa, khol siapa niku dalam rangka dadi zuriyah keturunan sing kelingan karo wong tua. Kita manggon nang alam dunya, kita manggon nang alam dunya mungkari baguse, mungkari kepenake, mulane memperindah, mempercantik, mensejahterakan karang moncol terutama Dukumek. Tugas-tugas lari-lari kita hari ini pemimpin di masa yang akan datang. Insyaallah niki jadi awal yang baik untuk Dai Jilal memperindah, mempercantik, memperbagus, memper apa yo? Membagusi, mempersae nggih, damel sae ibadahe, sae akhlake, sae pokoke apik-apik wonten ing Dukumek karang moncol. Amin Allahumma. Addu'a silahul mukmin, doa adalah senjatanya wong sing iman. Mulane wong iman, iman apa mboten, Bu? Mulane kon badan tumo nyuwun karo Gusti Allah niki tumo saking badal har sing kompak sing mantep nggih, Bu nggih. Sing penting mantep nyuwun karo Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri suki sapi suki mari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat mugi-mugi hari ini selamat. Sapu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Kita akhiri fatihah dulu untuk adik kita Adik Jilal. Moga-moga dados solar ingkang saling ingkang alim ingkang manfaat maslahat untuk seluruh umat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله منك آمين يا الله آمين يا الله يا رب العالمين آمين. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وكريمنا وشفينا وطهرنا بمولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأبواب والأبواب وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتولي بني بها الصالحيات من جميع خرد المعيات وعمد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية من جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة من عمرنا وطوبة قبل الماضينا ورحمة عند الماضينا ومغفرة بعد الماضينا وهبنا في سفرة المدينة ونجاة من النار ونوال الحساب وتحية المباركة الصلاوة الطيبة لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب والحمد لله رب العالمين.
Terima kasih Karang Moncol, terima kasih Sido Kare Kecamatan Ampel Gading Kabupaten Pemalang, juga dari Wanarjan Taman. Terima kasih. Assalam Lansudoyo Poro keluarga Jamiah Nahdlatul Ulama Karang Moncol Turubun, dari jajaran Ansor Banser yang saya banggakan. Terima kasih. Matur nuwun Mbah Ki Abdul Somad lan sedoyo para ke wonten Karang Moncol Dukumek. Terima kasih. Matur nuwun nggih Bu nggih. Muga-muga baca selamat dunia lan akhirat Allahumma. Matur nuwun, terima kasih. Selamat dan sukses selalu sehat selalu di Ijlal. Muga-muga berkah. Matur nuwun pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamid dariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih disampaikan kepada beliau Gus Ulil Nuhah.